Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pelosok percil, jangan lupa subscribe, like, dan komen ke channel Daman Oblong. Masuk. Mas Daman nih. Mas Daman oblong, mantap. Sakrep. Sama salah krep ya. Wis omong. Hah? Wis omong. Au au mah aku omong. Elek. Ah tenggar kari jujur. Lho iki. Mabe to. Sapa itu? Au. Au jare, Pak. Iya lho, Pak. Ampe ngancani PE. PE au. Rade men dum dintu sapa itu? Au. Subscribe komen channelnya Daman Oblong iki. Sip. Oh, kena mata aku lho ni. Ya. Lu iki ngale lho. Enak iki. Jajalan. Selamat menikmati bersama Daman Oblong. Menikmati. Dalam acara penggalangan dana untuk Semeru. Empat jaranan bersatu. Dewangga Yakso, Agler Wahyusono, Yakso Taruno, terus Kubra Yakso sama Innova Alkohol. Ngelak dek, ngelak. Titi kembang apa? Kembang jambu, bejemu mesti kaya asu. Bur. Matur nuwun. Titi kembang apa? Ngapa marah? Lo tukang gong mah, luar memburi ini apa tuh lede? Teman, teman kamu? Jayaan lo, apa tuh? Sopo dulu teman? Sopo? Dah, dah, sopo, dah. Hei, dah sopo. Dulu papat. Sopo nyapo? Kamu dulu papat lima pacar. Apa boy? Ramah. Lagi pel-pelan lagi. Pel-pelan lagi. Biar. Raisa. Kon mandek kaya ora gelem lho. Kono megah ae. Lho megah ning kono pangan sapa irang-irang sing mangan adorene kabeh. Isin to aku. Aku arep maca, Pak. Aku mati ya, Pak. Yo iki uripe. Dadi uripe sing rasane pencukane manungsa karo Mas Jabra. Ora apa-apa aku kok. Ya aku gak tau, Mas. Ngono iki penak dhewe to. Ah, iya. Jangan. Kumpul. Hei. Nyapa wae sampeyan, asalamualaikum. Ustaz, tuh. Yang
Lah iya toh, sing Pak Ayu panggang Odi. Wis toh. Ada masalah foto iki panggang Odi. Bu anak iki. Teman-teman ya. Kok piye, Kang? Lah dilukare iki sing gambar katon bujine. Wis tak gagah-gagah kae. Ya aneh lho, padane sak piyemu. Bro, gengi jambe wangi dilon. Lon. Aduh iki, rumah aku iki. Mas, iki mang informasine jarene kon langsung karo ana. Sopo sing urung maem? Lho, langsung ayo, Mas. Ayo, ayo. Lah iki anterne. Ayo, Mas. Wis mandek usik. Ayo. Siap, Mas. Siap. Siap. Eh, si burung mangan sapa? Oke. Aku rong. Aku rong. Kabeh. Aku rong. Eh, lu enggak sampai Ngapusi deng. Man kok bengi mainnya juga man. Serono. Serono di. Etane cak tong. Sampai luar rono tuh man. Masang pentas oleng. Bisa aku bangga. Sehat aku wis mari yo. Sampean sehat. Walafiat. Rada bleng. Yo anakku ulang tahun. Ya aku kan ngomong rada to to. Rada bleng to. Modele nyemoni. Nah aku keringetan iki keringet adem olane. Jaranane aja mundur-mundur kaya awake ora enak blas. Tempatnya Mas juga adem anu panas. Jaranane aja mundur-mundur, maju mundur. Enggak maju mundur. Lah iki apa arep ra jare geger arep bali doani aku repot. Arep kae. Kene iki. Aku meneh kono sapa Mbak Pin? Tiga ya. Arep kowe. Kabeh nek jaranan lek. Ora nek jaranan kesebece. Enggak, eh. Yo sini kelaku.